Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng pepanggihan kaliyan kula Bu Rina Rafitasari wonten ing pasinaon basa Jawi. Wonten ing dinten menika kita badhe sinau sesarengan kados pundi caranipun damel tembang maca pat kinanthi. Katosaken wonten tembang ing ngandhap menika. Wonten kalih bait utawi kalih pada tembang kinanthi. Nah, katosaken wonten ing pada kapisan lan pada ingkang kaping kalih. Nah, ana ning pada kapisan iki, coba hitungan pira cacahing baris saben baite. Nah, 1, 2, 3, 4, 5 lan 6. Nah, cacahing baris ana 6. Bener. Nah, cacahing baris saben bait, nah iki sing disebut guru gatra. Dadi umpamane kowe ditakoni guru gatrane tembang kinanthi ana pira? Jawabane ana 6. Nah, saiki bandingno karo bait kang kapindho. Apa guru gatrane padha? 1, 2, 3, 4, 5 lan 6. Nah, padha 6. Guru gatrane ana 6. Nah, kepiye guru wilangan lan guru lagune? Apa kuwi guru wilangan? Guru wilangan yaiku cacahing wanda utawa suku kata saben baris. Guru wilangan ana ning baris kapisan ana pira? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 lan 8. Ana 8. Dadi ana 8 suku kata. Nah, kepiye kanggo baris sing kapindho? Apa padha? Marmo den tabari kulup. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 lan 8. Dadi ana 8. Dadi padha-padha ana 8 wanda utawa 8 suku kata. Nah, kepiye sak teruse ning kene babagan guru lagune? Guru lagu yaiku tibaning swara ana ing pungkasaning gatra. Ana ing baris kapisan guru lagune yaiku U. Mula ning kene tak tuliske guru wilangan lan guru lagune yaiku 8 U. Baris kapindho ana ning bait kapindho pangapura. Baris kapisan ana ing bait kapindho iki ana tembung kulup. Nah, nek mangkono ateges guru lagune yaiku U. Dadi ning kene 8 U. Dadi padha-padha 8 U. Nah, coba liyane ana ning baris kapindho. Salami mung awas eling. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 lan 8. 8 I. Baris kapindho bait kapindho 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 lan 8. 8 I. Nah, umpamane diitung nganti tekan gatra pungkasan iki guru lagu lan guru wilangan antarane bait 1 karo bait 2 kuwi padha 8 I, 8 U, 8 I, 8 A, 8 I, 8 A lan 8 I. Nah, kuwi bener amarga tembang maca pat kinanthi kuwi aturane ya kuwi kaiket dening guru gatra lan guru wilangan uga guru lagu. Guru gatrane 6, guru wilangan lan guru lagune 8 U, 8 I, 8 A, 8 I, 8 A lan 8 I. Arepa kowe gawe tembang pirang-pirang bait, arepa 100, arepa 150. Nah, iku pathokane iki. Guru gatra lan guru wilangan lan guru lagu. Nah, apa tetembungane kudu tembung-tembung kang angel? Mboten. Bisa nggunakake tembung-tembung kang prasaja. Sing penting pathokane guru gatra, guru wilangan lan guru lagune iki. Saya apik umpamane
bisa nggunakake tembung-tembung rinengga. Umpamane arep ngomong ora, mula gunakake tembung tan. Arep ngomong supaya, supadi. Sengsara, sangsaya. Kembang, puspita. Terus banyu, gunakake tembung warih utawa her. Gumantung karo guru wilangan kang dibutuhke ana ning kono. Kanggo mangerteni dasanama saka tembung-tembung, bukaen pepak basa Jawamu perangan dasanama. Nah, kang perlu dingerteni nalika kowe arep nggawe tembang kinandi, kowe kudu ngerti watek, guna lan paugeran. Bab paugeran mau wis tak jlentrehake. Dene kanggo watek lan guna, tembang kinandi kuwi wateke bungah, tresna asih. Gunane kanggo mulang muruk kanthi kepak katresnan. Dadi umpamane kowe arep ngrembug, arep nyeritake rasa sedih, kowe ora bisa nggunakake tembang kinandi. Merga tembang kinandi iki kanggo ngandharake babagan kang bungah utawa tresna asih. Umpamane arep nyeritake rasa sedih, nah kowe bisa nggunakake tembang Mas Kumambang. Nah, umpamane kowe lagi arep ngomongke rasa kasmaran, nah gunake tembang Asmarandana. Nah, mangkono amarga kabeh tembang macapat iku nduweni watek dhewe-dhewe lan guna dhewe-dhewe. Mangkono. Nah, mula mengko nalika kowe nggawe tembang kinandi, tembange sing isine bungah, kebak pitutur. Nah, mula ana ning gone Serat Wedatama Pupuh Kinandi sing wis disinaoni, kuwi uga kebak pitutur. Arep ngewehi pitutur tumrap para anak putu supaya apa sing ditindakake tansah ana ing dalan kang bener. Nah, trap-trapane nalika nggawe tembang macapat kinandi kang kapisan gaya ilustrasi kang selaras karo temane. Pamane, aku kepengin menehi pitutur marang anak lan putuku supaya padha sregep sinau, ngurmati bapak ibu, uga tansah nindakake ibadah supaya dadi generasi utama. Nah, pengene kuwi, dadi tujuane kowe nggawe tembang, umpamane isi tembangmu sing arep gawe kuwi. Arep nggawe nasihat apa marang sapa sing dituju. Nah, umpamane wis nemtokke ilustrasi mau, temtokke tembung-tembung pokok utawa kata kunci. Saka ilustrasi mau bisa dijupuk tembung kunci yakuwi anak lan putuku, sregep sinau, ngurmati bapak lan ibu, ibadah, generasi utama. Saka tembung-tembung kunci iki mau, iki wis cacahe wis ana 6, dadi trep karo tembang kinandi kang cacahe ana 6 baris. Nah, saben tembung kunci mengko dadekke sak gatra utawa sak baris. Kanthi tetep pedoman karo guru gatra, guru lan guru lagu. Nah, terus sing kaping 3 tulis paugerane supaya gampang anggone gawe. Tuliske nganggo tabel kaya mangkene uga bisa 8U, 8I, 8A, 8I, 8A lan 8I. Terus disusun klumpukan tembung kang wis ditemtokke dadi tembang macapat manut paugeran. Mau ana ning baris kapisan kata kuncine anak lan putuku. Nah, gawe 8 suku kata mburine U. Ini marang anak lan putuku. Nah, jadi burine kene mulane nggunakake tembung putuku. Terus baris kapindho 8 suku kata huruf vokal burine I. Nah, mau kata kuncine sinau. Sinau den taberi. Taberi kuwi artine sregep. Nah, kenapa ora nggunakake tembung sregep? Merga ning kene sing dibutuhke huruf vokale I, dudu E. Mula tembung sregep kuwi mau diowahi dadi tembung taberi.
temtuke mawon. Nah iki karo nggatekke suku kata utawa wanda kang dibutuhke ana ing gatra iki. 8A. Kata kuncine mau ngurmati ibu lan bapak. Ngurmati bapak lan ibu. Nah, ning kene kenapa ngurmati ibu lan bapak? Kok bapake ana ning mburi? Merga ning kene sing dibutuhke vokale A. Ngurmati ibu lan bapak. Banjur gatra kaping 4, kata kuncine ibadah. Nah, ning kene sing dibutuhke guru wilangan lan guru lagune 8I. Berarti kowe nggawe 8 suku kata mburine I. Donga ngibadah tan lali. Nah, iki ana 8 suku kata mburine I. Nah, kenapa nih kene ora nggunakake tembung ora? Merga umpamane nggunakake tembung ora, mengko suku katane dadi 9. Mula kamangka ning kene kowe butuh 8. Mula gunakake ora kuwi diganti nggunakake tembung tan. Terus ana ing gatra kaping 5 8A. Dadya tunasing negara. Nah, 8 suku kata mburine A. 8I. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ah, wis bener ana 8 suku kata mburine I. Kenapa orang nggunakake mau tembung kata kunci utama kok orang nggunakake tembung utama wae? Merga ning kene guru lagune sing dibutuhke I. Dadi cer iku lagu utami. Mangkono dadi patokan iki kanggo bantu kowe nyusun tetembungan ana ning sisih tengene kene. Dadi kanggo nyusun tembung-tembung kunci dadi gatra kang wutuh ana ing tembang kinanthi. Nah, kuwi carane kuwi. Dadi golek 8 suku kata mburine U, 8 suku kata mburine I, 8 suku kata mburine A, 8 suku kata mburine I, 8 suku kata mburine A, 8 suku kata mburine I. Nah, umpamane sedi kaya ngene. Disunting meneh tembang macapate mbok menawa ana sing perlu dibenerke utawa kurang teliti. Mangkono. Nah, nalika gawe tembang macapat, nah kadangkala dhewe uga bisa nyisipke jeneng pengarang utawa jenengmu dhewe kuwi ana ning tembang. Nah, ning kene umpamane ana tembang macapat kang diwenehi sandi asma. Nah, sandi asma kuwi dadi jeneng sing kamot utawa sinamar ana ing sajroning tembang. Bisa ning tengah kaya mangkene, bisa ana ning pinggir dhewe. Pamane jenengku Rina Rafitasari ya Ri na ra fi ta sa ri misale ngono kuwi ya bisa. Dadi ana ning awal baris kuwi ya bisa. Utawa ning tengah kaya mangkene ya bisa. Nah, iki ana Reksa Dipraja Surakarta. Dadi nyisipke jeneng ana ning tengah-tengah tembang kaya mangkene iki sing jenenge sandi asma. Nah, sapa maksude iki? Berarti sing ngarang Reksa Dipraja Surakarta iku julukane saka Ranggawarsita ing Surakarta. Piyayine kaya mangkene. Sing urung tau ngerti sapa iku Ranggawarsita, nah iki piyantune kaya ing gambar. Nah, nalika nulis tembang kowe uga bisa kabiyantu. Nah, kejaba mau bisa nggunakake sandi asma, kowe uga bisa nulis nggunakake sengkalan, wancahan, lutan, uluran, garba lan daya sastra. Nah, sandi asma kaya mau sing wis tak slentrehke jeneng pengarang kang sinandi ing tembang. Dene sakteruse ning kene ana wancahan. Wancahan yaiku ngelangi wanda utawa suku kata wiwitan kanggo nyuta guru lagune, guru wilangane. Dadi
ngurangi suku kata sing paling ngarep dhewe kanggo ngurangi suku kata. Umpamane suku katane kudune 8 kok malah 9. Nah, kan berarti kakean. Piye carane dikurangi? Gunake wancahan. Diilangi suku kata sing bagian ngarep. Contone ana tembung punika. Suku kata ngarepe apa? Pu. Nah, iki diilangi dadi nika. Terus ana rumiyin. Nah, iki ana seselane sing diguwang, suku kata ngarepe dadi riyen. Nah, kejaba wancahan. Nah, iki nganggo nyuda guru wilangan bisa uga nggunakake tembung plutan. Nek bedane apa karo wancahan? Nek wancahan mau sak suku kata sing ngarep. Nah, angger plutan kuwi ngringkes biasane sing dilangi huruf vokal. Contone para, anilang dadi pro. Kiat. Nah, mangkono. Terus uluran. Nah, beda karo wancahan lan plutan sing gunane kanggo ngurangi wanda utawa suku kata ana ing gatra tembang. Nah, dene uluran iki malah nganggo ndawake. Umpamane mau butuhe 8 suku kata, kowe lagi 7. Nah, piye carane nambah sak suku kata mane golek tembung pe angel. Sing ming sak wanda tok. Lah, carane kepiye kanthi nambahi ater-ater? Sing isih bingung ater-ater kuwi apa? Ater-ater kuwi awalan. Awalan iso a, ma, lan ater-ater anuswara. En, en. Contone ngulon. Nah, ditambahi ater-ater ma. Jadi mangulon, gawe. Nah, tambahi ater-ater a gawe. Nah, ngono. Jadi kanggo nambah suku kata ben pas wandane iku. Dene sing saterusé ana garba. Garba kuwi nyawijake tembung loro kang mahanane luluh. Maksude ana tembung loro. Nah, kuwi kang diringkes dadi siji. Contone Maharaja, Maharja, Maharja. Iki kakean. Berarti ora Maharaja ming diganti apa? Spasine ming iki mengko dadi ilang. Ane sing ngarep Maharja. Wira utama. Dadi wira tama. Saterusé ana daya sastra. Daya sastra iku ngilangi aksara anuswara en kuwi kanggo njakepi guru wilangan. Jawil dadi jawil, dodok dadi dodok. Nah, mangkono. Nah, kanggo ngerteni babagan tembung garba iki mengko bisa buka pepak basa Jawa uga. Conto liyane saka tembung garba mau ana nuju ing, nujueng. Saka ing dadi saking. Terus ana jalwestri. Saka tembung jalu karo estri. Sing artine lanang lan wadon. Nah, mangkono. Mengko bisa buka ana ning pepak basa Jawa. Dadi tembung garba kuwi tembung loro sing diringkes dadi siji. Kuwi tembung garba. Mangkono ana siji meneh mau ya kuwi sengkalan. Sengkalan ya kuwi angka taun sing diwujudke ana ing tetembungan. Mane dwi naga rasa tunggal. Nah, mangkono dadi kuwi uga bisa dilebokke ana ing tembang macapat. Mekaten. Yang urung tau ngerti sing jenenge sengkalan biasane kowe bisa ndelok ana ning gapura utawa ana ning hall. Nah, angger ana tulisan Jawane kok ki artine apa? Nah, kuwi tetembungan kuwi ana artine angka. Mangkono.
kanggo dwi nagara satunggal, dwi kuwi artine loro. Naga kuwi artine 6. Artine 8 dalam pangapura. Rasa kuwi 6, tunggal kuwi 1. Nah, kuwi le maca dibalik. Saengga 2, 8, 6, 1 diwalik dadi 1, 6, 8, 2. Dadi dibangun taun 1682. Mangkono. Nggih mekaten saking kula, mangke para siswa kasuwun nyobi ndamel tembang maca pat. Menawi wonten ingkang dereng paham saged nyuwun pirsa, matur nuwun. Menika andharan saking kula. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.